Ngawur, kowe kudune ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Iki eneng negara Pringgondani, iki eneng negarane anak Prabu Gatotkaca. Yen kowe arep gawe geger Pringgondani, aku sing ora nrimakake. Tur karo meneh Kahana lan Sumber Katong kuwi dadi dayohe wong Pringgondani. Yen Kahana karo Sumber Katong kuwi dadi tamune wong Pringgondani, kudune aku lawan anak Prabu Gatotkaca iso ngayomi marang dayoh ingkang teka ning Pringgondani. Prabu Kesa kowe ketok nggonmu bakal ngelincipi sarta kowe bakal nyumet genining memungsuhan antaraning Traju Tresna lan Pringgondani. Perkara iki ora perkara genining memungsuhan, nanging iso dirembuk kanthi cara-cara kang becik, cari cara-cara bedamen kanthi pirembugan sing prayoga. Aja nganti Traju Tresna lan Pringgondani dadi geger mung perkara babagan Kadipaten Tunggarana. Kokean gunem tanpa guna. Wose Kahana tak jaluk entuk ora entuk lakon dadi Karang Abang, kowe sing dadi Karang Abang. Waduh sinun. Sumbering perkawis dados kawontenan mekaten menika namung ingkang abdipun Adipati Kahana. Kahana wonten timbalan. Apa iki dingendikake dening Paman Prabu Kesa mau sanyata bener. Kowe lan Sumber Katong kuwi dadi dayohing wong Pringgondani. Mula aja nganti ana ingkang daksya lawan sira lan Sumber Katong. Wis wajibe aku lawan Paman Prabu Kesa ngayomi marang kowe lan Sumber Katong. Nanging menika mangke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kaya aja ngetok golek papan sing primpen delika saka wong-wong Traju Tresna. Aku tak methuke Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kadangku tuwa Traju Tresna tak ajaki rembugan sing becik-becik babagan Tunggarana iki. Adipati Kahana niki ngestaken jauh. Sumber Kak Prabu Kesa. Yaya Griwaya pancen mengkono, pancen ora kena disangga entheng lan ora kena dijum sarana aris. Yen kowe menehake Adipati Kahana, kahanane ora bakal kaya ngene. Yaya Griwa. Yen kowe ngerti pranatan Adipati Kahana lan Sumber Katong kuwi dadi dayohing wong Pringgondani. Upama ta kowe nyuwun kalawan Adipati Kahana mestine kabeh mau saka pangandikaning anak Prabu Gatotkaca dikeparengake mboyong apa ora. Kuwi kabeh purba wasesaning anak Prabu ing Pringgondani. Ora banjur ugal-ugalan sapenakmu dhewe ampiak awur-awur. Nyatane pancen wis ketok loreke Adipati Kahana nggone bakal merang Kampojingga. Ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng lan asok bulu bekti kalawan negara ing Traju Tresna. Kabeh mau kudu mbok tindhingi. Apa to sababe Adipati Kahana kok ora gelem ngaturake glondhong pengareng-areng apa dene peni-peni raja peni marang wong Traju Tresna? Ya merga saka ature Adipati Kahana ingkang minangka dadi wakiling kawula sak Tunggarana. Yen pajek sing disebar ning Kadipaten Tunggarana nekak uriping para kawula. Lan kawula rumangsa ora kuat menehi pajek tumrap negara ing Traju Tresna. Mula tumuli banjur Adipati Kahana minangka wakiling kawula sak Tunggarana kepengin bali Tunggarana dadi kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Wah, yen ngono pancen wis didadaki karo Pringgondani. Yen ngono wae ora gelem menake Adipati Kahana mbok lakon Yayah Griwa barang ngamuk nang Pringgondani. Ayo amuka yen pancen gumlundung sirahing Prabu Kesa, gagelak limpamu walat.
Thank you.